aku ana di Kediri. Loh, nyapa Mbak? Dadi aku iku lagi kangen banget karo mbah-mbahku. Tapi sadurunge kuwi Masku wis tekan ki. Nah, aku kape ngejak masku di Kediri. Mas. Ayo di Kediri yuk. Ayo. Tenan. Yo tenan. Oke. Mbah jenengan pun dahar. urung dong. Lah, nggih pun kula tumbasaken bahanipun teng celake pelopor niku lho, Mbah. Nggih. Ya, santeni. Lho, Ca, setibane aku di Kediri, mbahku bae di rumah Ca. Dadi aku langsung tuku wae bahan-bahane. Dek, cedeke pelopor lho, Ca, iki lho pelopor. Nah, terus aku iki tuku bahan-bahane ndek kene. Iki tuh ndek Kaliombo Kediri, Ca. Nah, aku yo karo tuku jangan-janganan ngono kuwi lho, Ca. Ora mung bahan-bahan tok. Jenengan lagi masak napa, Mbah? Masak sambal goreng. Santen. Nah, sakbare masak-masak seru karo mbahku, aku langsung ae budal menyang Rumah Sakit Bayangkara Kediri. Saniki kataman kan. Mbah. Mbase. Halo. Jadi cari iki aku bakal ngarani om aku karo mbah. Mulai tekan RS, aku nonton film Sukma, Cah. Iki aku nonton dhewe langsung di TV ku ya. Iki film Sukma sing dibintangi karo Luna Maya. Jujur wapi. Aduh, lah kok pas aku lagi nonton lah kok bae udan terus to Cah kono kuwi. Baya. Lho ento Cah, sampai banjir koyo ngene iki lho Cah. Dadi lho Cah aja gua sapa sembarangan yo. Ya ampun. Matur suwun. Nggih Lek, sampun numbasaken kula tahu goglik. Kula sampun ngidam pol. Om, matur suwun. Om, nggih pun Lek. Nah, masih aku lagi ono di Kediri, aku bakal nutup dina iki dengan belajar.